kalianmu kok beda kaget kaget lho wi nggih pun kados ngaten Kanjeng Rama jalaran katemben kemawon inggih putra tepi wajib wonten ing dalem kasatriyan ing mriki wonten rawuhe paman menggung paman menika wonten bilih kula supados marak sirga wonten ngasor galih gledi pirangane magang-magangan anyar kuwi wis padha tampil pikantuk pangestunipun panjenengan yen kula dadi sampun boten badhe nguciwani penggalih dalem namung Kanjeng Rama sasampunipun ingkang putra ngadhep ngabiyantara wonten ngersa dalem boten katalumpen ingkang putra ngaturaken segah ana kami mugi kunjuk adem adem suwargane wong tuwa yen entuk pambagya saka anak ya wis Broto tak tampa muga apa sing ngaturke iki dadi daya kekuwataning Rama pamujining Rama pangestuning Rama tampan ana ya sanget anggen kula mugi saged hanambi teguhing kajuangan manah kula iki ngene ya Broto pancen iki ana wigati sithik jane iki kapribaden tumraping keluarga Enggalek ning umpama taturke menyang pendopo ora dadi boyo pangopo dari panci wonten wigatos nggih panjenengan enggal-enggal prasaja dhateng napa ingkang dados wigatosipun kersanipun kula anggenipun napi gambar iki nyambung kelawan gegere Enggalek Sliramu ngerti nek Enggalek ki pirang-pirang sasi rame akeh para grayak begal kan gawe rusuh iki dina Trenggalek wis tentrem Trenggalek sampun tentrem wis tentrem yen ngaten peranganipun para grayak begal keculan sak panunggalanipun sampun kelampahan wis jebule makune menyang Gunung Serbuk papanipun wonten Wakopatih Rudonegoro iki wis nglarah papan dununge ning ora pecos padha ora kuwowo lha wong atas sing paman Diponegoro kok mboten ngantos iya pawi ngadepi grayak lah kok saged grayak-grayak kala saged kecepet meh wae aku muntap bareng aku krungu pakabaran nek Yudhanegara iki padha mundur ning jebul Yudhanegara kuwi pikirane metu sak nalika ingkang ketemu karo pawongan dijaluki tulung supaya melu nentremake praja Enggalek jebul pawongan kuwi kang bisa nyekel para grayak lah sinten pawongan ingkang saged nyepeng para grayak kala wau Warok Guna Secok oh ki Warok Kasiman kae lho Le ki Warok Siman Guna Secok ah malah iki mau mentas tak timbali wis kundur menyang Kasiman yen ngoten Warok Siman menika bebudanipun lho gedhe banget Le sinaosa menika Warok nanging saged nentremaken negari wonten Trenggalek lah kowe sing dadekke penggalianing Rama nganti aku jebek terus ganjaran apa sing pantes tak paringke kelawan Guna Secok nganti aku mutuske sampun panjenengan paring ganjaran dadi kaya Warok Guna Secok kuwi ora tak paringi derajat pangkat bondo dunya ora mergo aku dipanggih nek tak paringi wujude kuwi ora bakal bisa ngecake yo to nggih miloro jateng apa iki dados gandeng aku iki ngerti nek Kakang Guna Secok iki duwe anak wadon ayune kaya widodari niatku nimbali kawan Raden Subrata iki wis tak rembug sliramu bakal tak dauke kawan Suminten anake Guna Secok sampeyan jodohke karo Suminten
Rama iki ora kleru to, Le, Subrata. Nggih kula kemawon. Dateng napa ingkang dados? Noleh kene. Ora apa? Noleh ora apa-apa. Menika anggenipun paring sabda kalih Ki Warok Siman Telajeng. Nggonku maring jajaran kuwi. Nggih, Panggep panjenengan menika kedahipun saged gagapi perkawis tiyang bebrayan. gagapi. Nggih, Gagapi sing kepiye? namunipun tiyang bebrayan utawi tiyang omah-omah menika lak wonten paitanipun utawi wonten tatanipun. Sono pawitane ati loro manunggal dadi sawiji. Menika angka kaping pisan. Angka kaping kalih tiyang pikantuk tiyang. Ya bener. Nanging sampunipun panjenengan paring sabda ingkang kados ngaten. Umpama kula nampi dhateng sabda panjenenganipun Kanjeng Rama awrat. Abote manggon. Awit kula dereng gadhahi raos tresna kalih suminten. Ngene lho Subrata. Ana para pinter kae padha ngendika witing tresna jalaran saka nglina, ya. Iki pisan kaping minggune Rama iki ya ora piawur-awur. Pisan Rama nimbang nek Rama ki bupati. Ping pindhone suminten kae wong desa anake Warok Gunaseca. Nanging Rama iki wis nyepatani dhewe najan to suminten ki wong desa nanging suminten ki ayune padha karo widodari Wijawantah. Dadi kembang kidunge nom-noman Subrata. Dalem sewu. Ingkang badhe nglampahi imah-imah menika kula napa panjenenganipun Kanjeng Rama? Ya Subrata. Nggih, ayu mungguhipun panjenengan dalem. Dereng kinantenan rupanipun suminten menika ayu mungguhipun Subrata. Bantah wae kowe. Kira dolanan. Iki ora gojek. Gunaseca kuwi wis gelem. Wis tak rempuk. Malah nambah-nambahi perkara. Nanging kula dereng saged nampi suminten, Rama. Ya kudu ditampa kok. Lho. Wonten dalem sewu. Aja mirang-mirang wong tuwa kowe. Pangapuntenipun Kanjeng Rama. Yen to babagan tata kaprajan, kula saged setya tuhu dawuh pangandika panjenengan dalem. Nanging yen to ngembet kapribaden, pangapuntenipun. Dadi iki wis mbok sambungno karo kapribaden. Lho bacanipun Kapribadenmu ngono. Nggih. Saya tak tahu karo kowe. Kowe kuwi apa aku? Putra panjenengan Pahitane putra karo wong tuwa piye? kedah setya tuhu dawuh kalawan Rama lan Ibu. Ning gene apa kowe bantah? Tak uwalke kaprajan. Ning iki kowe ngancike marang kapribaden. Nek pancen kowe ngakoni aku bapakmu, wong tuamu Le Subrata. Aja diderwirang. Mung karis saguh lan saguh tak goleke dina daup karo suminten. Rasa palagan. Kula mboten badhe pawatan. Namung kula kepengin ngemotaken dhateng panjenengan dalem. Perkawis napa? Perkawis gen kula bebrayan kalih suminten. Kula menika putranipun Adipati wonten ing Trenggalek. Terus Panjenengan mojoaken kula ing sepados dawuh kalih suminten. Jih, nek umpami kula lampahi gesang bebrayan ngantos benjang tumekaning pungkasane gesang kula. Nanging nek umpami kula nglampahi bebrayan kalih suminten, nek wonten pedhot wonten ing sak tengah-tengah margi bebrayan, sinten ingkang wesem? Cukup. Pinter malah saya pinter kowe. Lagune Bang Sulono. Kowe gelem tak gawke karo seminten apa ora? Kepareng kula boten saged nampi. Ora apa-apa, ya ora apa-apa. Mau tak paksa. Mun omah-omah ora bakal langgeng. Ning gandeng kowe iki anakku,
kare kablabur lumpur. Manggon perkara iki aku wis rumangsa ora iso nata karo anak, saya aku diwaneni karo anak. Iki sing kena diarani anak laknat. Sampun. Kowe cilik. Aja meneh kowe isih ana wis katon ning donya. Rikalane kowe menyang Gua Garba. Saben dina kowe tak udang. Kapan boyo kowe lair? Kowe bisa dadi agul-agule wong tuwa. Saya meneh bareng kowe wis lakon lair. Mripatku nyawa anak mijil jalu. Kaya-kaya aku mancing swargane urip. Mergo aku dipandang. Kowe dadi satriya. Kang bisa njunjung dhuwur derajate wong tuwa, mendem jero wata wadine wong tuwa. Kowe bodho. Kowe tak pinterake Subrata. Kowe lara tak goleke tombo. Basa kowe saiki wis gedhe. Kowe pinter. Wal kekudangane wong tuwa. Ora bothok ning tawa sing mbok menehke aku. Aku mau wirang-wirangke Subrata. Kersane tinggi ning perkawis menika. Ingkang lepat niku boten ingkang putra. Nanging panjenengan Rama awit punapa yen to wonten perkawis ingkang kados ngaten kenging punapa panjenengan boten rerembakan dhateng ingkang putra Rama. Dadi kowe nuntutke aku mergo sadurunge aku ora ngaduhi pesa marang kowe. Kowe isih tetep mojoke aku. Nek kowe ora gelem, ora apa-apa Subrata. Nanging sepurane yo, Le. Aja nganti aku dinakmu. Aku pangarsa sing mencra-mencre tembung kowe sok tempe sere dele. Aku mau. Ora mawas caplakan dengan nek pancen dadi ganjel utawi dadi sekretane negara. Saya kowe dadi laknate keluarga minggat jogare. Minggat aku ra duwe anak kampung ora. Yen menika dados basa panjenengan. Yen to kanthi pinebu sing dosa kula kedah nilaraken wonten Trenggalek. Kula badhe nilaraken nganti kruwane bali. Aja takon dosa. Ora ana sambit bapak karo anak sing ana musuh. Kat terus kepiye nganti Kakang Kresna Raden Subrata minggat saka Kabupaten Galeh. Bisa ngene wae. Diganti sawetara ya. Iki nawala aturke kawan Kakang Kresna. Dening wiya sing nawala sawetara aku nyabarke kudu duwe sedya bakal pisanan kawan Kresna. Nanging umo diumo ya. Sadurunge kowe jumangkah jumut-jumut menyang Pantiarta. Gawa bondo donya kinaryo kanggo nambal. Aja nganti Kakang Kresna iki
Dadi wong wedok kok ora ngrumangsani babar pisan. Wong lanang teko jujuk buri. Kendi tak cangke kok ora ana isine. Mbok iya legone biyen nganti saiki kok kebangetan temen kowe iku. Dadi wong wedok ora nyekarati kok kebangetan kowe iku. Teko-teko kok ngamuk. Lho wong lanang teko saka kanthong paran kuwi. Ora mbok gawekno panganan ora apa-apa. Ning mbok sugui es semu mbok sugui lirike mripatem. Ayem wong lanang iku. Kaya ngono, Pak. Yo kene ora. Dune nek sampean teko iki aku kon mesem kon mlirak-mlirik mripatu. Lho iya iku wong lanang wis lega. Ora tak masakno ora apa-apa. Ora Ora tak apa-apa. tawisi ngombe ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, saiki sampean lungguh. Aku tak sapa kono tak mesem angge guyu-guyu. Wis kebacut Lho, kok ora kebacut usah. piye to? Lho sampean iki mulai nggawa dhuwit apa ora kok muring-muring iku? Lho ngene iki lho, ngene iki. Ngene iki aja mbok terok yo. Wong wedok ape bongko sampe bilang ngene aku. Lho, apa peh wong lanang adoh saka paran mulai kudu nggo dhuwit kok ning. Ibumu lho Pak muncrat kabeh. Sampean jongok tak kandhani. Jongok wis tau ae kok. Lho, lah sing urung tau apa mati? Lho, mati matamu ngono. Lho sampean jare jongok. Lho, kowe saja wong wedok kok mbayani. Lho sing bayani iki apa kok Kowe sampean? ape bongko jang bongko dhisik. Kok ora gobong kowe iki gampang napu bodi sih. Bongko. Kok doktere nek bongko terus aku mau tengane sapa? Sing kebangetan yo mbok. Lah kok aku nek udah coba bapakmu rupane wis ra gajos. Maido wong wedok bongko-bongko nang wong wedok. Lho, kowe ngendomono saiki. Kowe ngendomono saiki. Lho. Kowe biyen ora rabeni dadi prawan kaset. Ngono aku, Pak. Lho sampean iki rupane ra gajos nek aku ra gelem karo sampean ora payu ya. Lho, ora godhek ra wong lanang jangkae ombo lho. Kok perkara jangke badhot jangke iki wae. Lho, kebangetan. Bangetan yo mbok dhewe kok. Wong wedok ora mikir babar pisan kok. Lah wong lanang lunga terus dina ora muleh. Lambene iku wis dipincuk. Lho kok kon sabar terus iku mangan sabar iki wareng lho, Nduk. Lho anggere mulai iki nek ora tau nggo dhuwit, jane paham iki lho mergawene iki apa? Sampeyan Lho, apa ra aku entuk dhuwit kudu tak dudono kowe. Lho sampeyan iki kudune ndek bojo iki nek ora dhuwit iki dikene aku. Lah sampeyan ndek bojo, oleh dhuwit kok ngene. Lah sing putus dadi. Kowe iku yo ngono. Dadi wong wedok ya ana yene ora nrimakno. Wong ora diwenehi kaya wong lanang, sithik kaya apa, kudune kowe syukur. Meneng sik, Pak. Sampeyan kondor kok aku dadi wedok ya ana yene. Rumah saku lho kan iki dadi wedok le, Pak. Lho dadi wedok kok ya ana yene. Apa kok matak-matakno sampeyan iki lho, lagi gathuk karo aku, kepethuk. Lho sayang-sayang, lah bareng jarak situ kok mau matak-matakno iki lho. Sing kebangetan iki Lah kowe. sing bangetan aku, Lah Pak. kowe ora kebangetan aku ora nesu aku. Lah kowe iki ngapano sampeyan? Aku wis kandha asu kowe wong dikandani wong kok. Lho, asu dhewe kowe. Asu dhewe ngono. Guk. Matar ngono. Lho jare aku asu. Kene lho Bone. Piye, Pak? Jane iki aku anggere tukar padu karo kowe yo isin lho wirang. Ngene yo, Pak, sik yo. Enak ngene Saya terus. tak kandhani. Kene piye? Sampeyan ning kene to, Yo. madhep rono ae. Sopo? Ora usah mlaku-mlaku. Aku biasa. Kok setengah jam konslet mati. Biasa aku. Biasa apa? Kulite wong Jawa yo ireng ngene iki. Lho, sing wani preh, wani rekoso wong ireng kok. Ning ora wani nyaki badhok wong wedok. Ada ora wani gino. Lah nyatane wong wedok. Lah wong bendina mbok kon dulang kowe ra pegel piye? Cukup dulang. Aku yo gumun yo, Pak. Lah sampeyan tulang aku kok ngisor dhuwur. Lho, matane. Lho, kok karo dhuwur ta ya, Pak? Lah kowe ra tak wehi ngisor to, mesti sing dhuwur yang recel. Engko tak wehi dhuwur sing ngisor yang recel. Jane sampeyan sing goblok. Lho goblok Lah piye? sing dhuwur dulang sing ngisor yo dulang.
Ini, Aku ganti aku. Panas ngene kok. wis panas ora usah dipikir. Rene lho ten. Nyambut gawe sak titik kala mangsa iku yo penak, yo ora kepenak. Aku ning kene ae, Pak. Wis aja ngono rene. Aku ning ora apa-apa. Ngene. Ngene. Wis kena dipanas ngene, aku tak sepanasen. Lah aku ning kene ora apa-apa, Pak. Wis aja kene tak kandhani. Kene lungguh kono ten. Ayo kan lungguh. Kene bone. Piye, Pak Ne? Kok tulung omah 7 dina iki. Kok teges aku kluyuran. Aku main, aku medok ngono ora. Nyanyi, mesti nyanyi. Nyanyi matamu ngono. Lah ning ndi lho, Pak? Nek kok nyanyi. Aku ijane wiran. Aku kisin. Omah-omah 20 taun. Kucek dibrocoti aku ora mampir. Lho. Kunci garing ae ora duwe. Yo, Pak. Lho kok yo Pak. Jane sampean aku karo sampean iki ae gathukane apik kok ora, Lek. Gathukane ketemu 17. Lah jane lak gathukan ketemu 17 wae yo apik to. Kondang sing kebangetan iki kowe. Jane iki aku nemok lho Pak ndek bojo karo sampean. Nemok piye? Nek tak sawang kok ngisor teko dhuwur wis serba gedhe. Yo kecil dhuwur. Yo Pak. Jangkae ombo. Lah mantep ten. Kan nek bojo kaya Pak An iki. Gedhe dhuwur ngono ya, Pak. Kaya keleng ya. Keleng matamu. Foto neng ngene-ngene. Lho bagus sing ngene kok. Darane kok celeng. Bagus dhewe. Ini yo bone. Piye Pak Ne? Delalah. Aku ora nyono babar pisan iki, Mbok. Lah kenapa, Pak? Aku ketemu kanjenge Bupati Dedion ngalim ning Trenggalek. Aku diwene gawe ya. Sampeyan dadi bupati. Dadi bupati dasem ngono. Lah dadi opo? Ketemu bupati kuping iki koroki ya. Yo Pak, wong rada jublek ora oleh lek. Ketemu bupati Dedion ngalim. Yo Pak. Aku diwene gawean. Mesti delok kae iki gendeng sing bolong. Buntu ten. Saya-saya mbandakno sing nerekan. Yo Lah Pak. gawean iku mau Yo Pak. tak senggo enteng jempule ya abot. Nek sampeyan kasil opo ora ngono lho. Kasil. Waduh, ten. Kasil kok nyambut Penak, gawe. Penak ten penak. Ono jenenge rampok Ono ra. darah rayah ning Trenggalek. Aku kudu bisa nentremke. Delalah kersane Gusti Allah. Aku iso nentremno. Waduh men Pak An kasil. Lah pinter we. Yo Lah Pak. ning kono Piye Pak? aku arep diganjar karo kanjenge bupati. Alah kabeh. Lah aku iki Pak seneng lho sampeyan apa iki ganjari banget senengku. Aku iku delok karo yo seneng ning guyung amban, Mbak. Terus aku ngene lho. Aku diwene ganjaran Mas Pitis. Raja Brobondo sing akeh. Makane. Liwat Pak, liwat. Piye Pak piye? Bondo donya lah tak pikir dinggo mangan 7 turunan ganteng. Apa iku Pak? Wah. Apa-apa? Bondo donya Trenggalek arep diwenehno aku. Aku seneng tenan kan. Seneng ora. Guyung tak kene lho. Ayo Pak. Aja kaya mbok. Lah kene lho Pak kaya aku. Mak amban ora karo. Iki sing ketok. Sing ora ketok ndane ya. Iya kok. Lah ngono tak tampik aku moh. Loh, sampeyan iki bento apa piye? Lah kok prondas. Lah lho sampeyan dikai kok emoh iki lho, Pak. Kowe iki piye? Aku iki kulotku wis do suwe kok. Perkara kulot gampang, sesuk tuku. Tenan to ora? Tenan. Tuku kuloten. Ngene lho, Pak. Piye, Pak? Bondo donya akeh kaya apa? Bebasan sawah pirang hektar, sapi pirang kula. Lah salah gone gunakno bakal entek. Betul. Delalah aku balik diganggu. Sampeyan dipek mantu ape? Sampai mantu dasem ngono. Lah piye lah sampeyan diganggu lho, Ten? Tak kandhani Piye? delalah. Alah, akhir iki kok bagus sih. Mantap. Lho rapi kawin apa piye? Gone delalah. Kanjeng bupati ngajak pisanan karo awak dhewe. Sumintene arep dipek mantu. Apa nek? Padeke kowe, Pak. Pakai matamu lho. Delalah, suminten arep dipek mantu. Dijodohno demase roto. Waduh,
kancenge Bupati Gebyongane. Dadi ngaten sapa? Sik aku. Aku dicukupi, Pak. Iya. Kena kok penakku pinten. Lho, Iso kandhane Pak. Piye, Pak? kowe arep dipek mantu karo kancenge Bupati Gebyongane. Dijodhokno karo Demase Broto. Walah, aku dadi bojo karepku, Pak. Iya. Penak ya, Den. Omahe dhewe iki ndang diceti. Aku tak Oh, monggo. Kene. Monggo. Monggo. Lah piye, Pak? Lho ora ono kok yo, Bong. Iku wae tawar, teh tawar. Lho kok kono utang iki? Nuwun sewu Gusti Bupati. Ora dadi boyo pangopo. Janur gunung panase gampang sanget sampean kok dolan teng omahe kula niki enten napa? Kakang Gunusco, Nggih. kula niku janjane dolan mriki niku saking dawuhipun Kanjeng Adipati Gebyongane. Sampeyan nampi dawuh. Nggih. Lajeng dawuh napa? Dawuhipun Kanjeng Adipati saderengipun sampeyan niku lampahan bebesan kalih Kanjeng Adipati Gebyongane. Kula niku kautus ngaturaken niki wujudipun Bondo Bandu Mas Picis Raja Prabya. Prabya Saking Trenggalek. saking ngersane Kanjeng Adipati Gebyongane. Oh, cetanipun lamaran iki. Menika leres. Oh, nggih. Ning boten ngomongke nika. Lah Niki nggih enten wujudipun nawala kagem sampeyanipun Kakang Gunusco. Nawala saking besan. Saking ngersanipun Kanjeng Adipati. Oh, nggih menawi saking pemanggih kula niki paling dina kanggo mathok niki. Niki panjenengan tampi napa mboten? Wah, nggih kula tampi to. Nek sampun panjenengan tampi, nggih pangapunten. Kula tak nyuwun pamit, kula tak matur wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Gebyongane. Nuwun sewu ampun kesesa ngentosi toya angete. Lho, Matur kalih nuwun. jagongan. Boten dados napa awit kathah pedamelan kula wonten ing Kabupaten Galek. Pun rantos mawon sedap Nggih, mawon. sampun boten dados napa. Saestu niku Saestu nggih niku. nuwun sewu niki kadhane kados. Nggih, boten dados napa kula nyuwun pamit. Kantos-kantos. Nggih. Monggo-monggo kula nderekaken. Balik, Pak. Bandine kok mumet jare. Dadi wong banget temen kowe. Godhog banyu kok pirang-pirang jam iki masih mbok godhog iki banyu apa Lah watu? mau wak ninten tak kon godhog banyu, Pak. Aku ki sing golek utangan gula. Toko ni tutup. Lho lek godhog banyu iki piye lesen? Lah ora ketekan gulane kok, ya tak pateni. Lah nek tamune wis mulai. Wis mulai. Kalau nggo medangi sampean akeh resik. Medangi dasem ngono. Lah kok tamune wis mulai, Pak. Aku ape plocoti kulitku ngono. Masih ya, Pak. Pak. Gawe no kopi. Kopi. Wong senengane ngamuk-ngamuk sampean iki kok. Jare nggo medangi lho. Walah, lho anakku cantik iki. Ayu ya, Pak ya. Oh, ayu lho. Lah, Kak. Bojone kaya nurut bapak. Cara nurut mbokmu kaya apa kok? Ngono. Iya. Lho, Jare simbok aku nurut simbok. nurun wedok etok iku. Kulit irung lambe nurun bapak. Ngono. Sampean iki aja anggere ngomong lho, Pak. Delok siji tok sing nurun kowe. Lah sampean iki lambene maju kok. Sapa? Sampean. Yo apik to. Sing apik iki apa? Ini Iya, tangan. Mbak. Tan Ini lho, tan iki iki. mang Gusti Pati Trenggalek iki mang teko. Delalah kowe dilamar.
jam besok lah dadi nganten. Yo. Jane iki mang kowe iki mang arep teko ning Trenggalek. Dur, Arep dipoto. dur ora sida apa piye, Pak? Lah wis tamu balik to kon piye wis ngono. Gitu yo. Delok ten niku apa ten? Welah, Tersalu aku mikir ngene mbok walah. lah kok sepurake om. Ngono gak ayu ya. Ayu. Iku Mas ta apa ten kok gedene ngono? Berlian. Berat. Kok ora kober. Ha iki Iki nak yo larang-larang yo, Mbok. yo larang iku. Alah kok Sik cemek-cemek. Pak, iki lho kok nggone sampean lho. Jakai minten yo ora satu mek ora usah meri. Sing meri ki sapa duwe? Awake kaya apa enenge ngono ae. Ngono ya, Wis Pak. tuwa iku. Duduk. Untuk pinaten. Iya, apa, Pak? Iki layan. Jangan iki lawan. Yo iku apik meling-meling ngono kok ten. Diwaca. Diwaca sing cetha tak rungokne. Wacane yo, Pak. Sing banter ten, Pak Am iku kopot dan krungu. Terus he. Diuyuk. Iya. Piye? Loh. Loh, Pak. Duh. Kok malah turu iki piye lah ten? Bocah bilek ngajak Lah turu. kok piye malah turu ya, Pak? Waca. Aku. Yo. Diwaca. Lah kok aku nek koyo turu kono piye? Ora kan diwaca. Piye? Aduh, Pak. Aduh, Pak. Aduh, dah semui. Sampeyan maca, Pak. Aduh, Pak, cilaka. Nuwun sewu, Kakang Warok. Guna seco. Bapak iku lho, Pak. Gonku bebesananan karo sampean. Tak urungke Den Mas Broto minggat. Oh, lah, Pak, piye iki? Piye to, coba bulan kok gedebok bos. Sembrono gedebok bos, gedebok bos. Loh, iki kenapa, Nduk? Ayo, Nduk. Mbak. Piye, Nduk? Ayo. Iki aku ra dadi nganten to, Mbok. Ijo. Udah Cipono salingku, Mbok. Aku iki dadi nganten kok Piye to, anak? Duh, aja ngono, saru. Dandananku ndi, Mbak? Dandananku Cipono. Loh, lah ngono kowe danduk. Waduh. Dandananku. Emang ngene iki. Gara-gara sampean kok. Kok gara-gara aku iki